Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarapan guritan to enak. Sarapan mbek Mbah Guang tuh gak enak. Mending sarapan dewe. Mbah Guang nek tunggu ni man. Gak selera wonge. Ben mangan dewe. Nek nanti yo mangan dewe nang guritan karo suasana di kebun-kebun kita. Kalau calembok Kiki. Monggo. Kok dijuk niki wae nggih lawe kerupuk-kerupuk tonjokan wae. Monggo dahar. Nasinya iki nasi sambel teri dari pasar. 3.000. Kita review serundenge Laos. Walah mantap pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Crispy. Nah. Monggo dahar. Sarapan hari ini enak. Nah, aku dadi eling teng Jakarta. Panganku kuning. Sambelnya pedes. Mantap. Aku nyambel gak juga nyambel. Sayap ya. Sayap rong dino. Lagi iso ngolah. Enak to mangan gritan ngene. Ditemani daun hijau-hijau. Dan kita bisa lalap godong kates. Godong kates di sini ada. Godong katesnya banyak pemirsa. Kok orang mbok jabuti leh nan. Jadi kates kerepen tak nggo sayuran kok. Kita lalap lagi, tidak usah dicuci. Ora apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi daging ya Allah. Dadi daging ya Allah, muga-muga. Enak godong katesnya niku mboten pahit. Empuk. Ayamnya. Pahitnya agak kayak nek direbus. Jadi tak kayak teri dik. Let me sarapan. Mantuk. Ada keringnya, ada emine, ada tempe ne. Cukup 3.000, cukup 3.000. Sarapan neng randu. Let me. Mangan. Tape. Alah, sesuk kemangan tape. Lagi no. Yuk sarapan yuk. Gak kena apa? Ngarepe ewa. Ini ya. Emang ambil aku kene gratis. Mangan ambil aku ya gratis kene. Ndang ah. Monggo pemirsa. Madang
gak krungu. Iki sesuk mangan tape kang kowe tangam senap. Besar pan dikirini. Heh? Dikirini aku mangan tuku dhuwit emo, aku enak tuku ti, iki dhuwit tampane. Oh. Kono mah balekno iki. Enggak apa-apa rezeki kok. Rezeki yang bendino lah lho, nek ngewangi ra masalah, gak cocok. Hmm? Gak cocok. Cocok lah. Ya kayak 3000 ya. Apa? Cak eh. Lah tamu sedol. Mau aku wae ae. Kenapa? Gak apa-apa. Aku seneng kowe kok. Seneng aku, guys. Jenengan ge seneng aku. Nek seneng lek nane nang pasar ngono. Wah, anu dong, wis dong anu parcer nek godhom kok. Widya bayi, anake lanang. Ya aku kok ditinggal sak ngono. Lah yo gak ngono deh ae. Lembarane mulai poso. Di Jakarta eh. Barane ke nganu, ke hipnotis. Lah iya menawa. Untuk hadiah. Oh, ini HP ini tak? Mm-mm. Oh, aku segeroi ya. Goblok kayak gelem. Parani di Jakarta. Ini gue duluan sama anak. Sebenernya sendiri loh, anak jarak kok. Tapi aslinya dia... Uwi. Kalau bintang, kalau anaknya pari... Paiman. Hmm. Ayo, sampai aku mbak. Aku roh kok ya. No. Segeroi gue. Kayak mbak Tika ya di HP. Anak liane Mbah Ran mrene ngene. Anak rondo golek bojo. Ngono. Marisane iki nek gelem kon rono. Dadi bojone ndek. Wong rondo apa ora di dulur, ande anak. Tanggoku anak, guys. Ning ngono. Ya leran rono ndek ngene. Nggo apa ngono jare nang Facebook apa napa. Kang anu terus dia ape kontrol kok tairan ngono lho. Ape kontrol tapi tairan anake lanang. Iya alhamdulillah diparingi gampang aku ngono. Anjek iki kuwi entuk dhuwit ora? Entuk 400. Tanggung nyarto niku 100, togok 100. 10 kilo nen taruhan. Beras itu penting aku. Gak iya. Malah sakit dua irah. Malah dua kau banyu. Besok nyarutang. Gak ngono. Iya bener kowe. Tangan tuku beras 10 kilo main beler. Ya tuku gula bubuk, nggak tuku. Aku yang megangi loh nen. Besok tak kau nih nen. Aku tetap pegangnya besok tak pinggir. Dino pisan tapi tak pinggir. Bubuk eh yo gak kabeh. Dewean ya kok. Yo. Dewean, lebih tahu aku apa? Tahu siapa? Aku, anakku leh. Anggap pai uang lah, uang liya. Yo kau anak, mana anak ya? Wah, sakit. Dan kepada tua. Oh iya, cukupi ya cukupi. Oh mau gitu bang. Iya terus, iya iya. Pinter kau. Iya pada lagi ya, tapi naik. Hey. Leh, kalau gedang susu susu apa susu tegur? Dulu ah. Anu wis dulu. Pan dadak kok. Aku adang ini iki aku pernah gase entek. Aku yo jepangan. Hah? Dulu pinci-pinci ah. Ora maksudte iki nom. Enggak apa-apa wis udang sebo kentang enak enen. Nom lah. Nek buka. Tapi atus sih lho. Buka sik ah. Mah gak dipangan kok gak kawan. Mbok digodhog ning kayu ning kono. Uter piye? Wis sebo kentang. Kak ikan. Aku diuter. Lah kok iki sing yo. Gelem tapi. Gelem aku. Nek mbuwak aku mah. Aja ora pangan nek mau gedang kok diguwak ya Allah. Aku gak tahu iki. Kok aku yo ora tuwek ngono lho. Wis digodhog yen nah, aku gak tahu mbuwak panganan nek. Ya aku lho ana lek ngono. Lah kan enak. Wong wong panganan kok diguwak iki. Dalu. Aku gak rong buka. Lek mi. Krungu. Kanganku kok ora krungu. Malu. Dikane sapa ya? Wis bagiane kok. Iya, kabeh iki kaya Gusti Allah. Lah kaya ndek ngenane aku ngono kae sehat-hadat esuke Roro ya poro. Iya, iya. Padha karo aku kuwi, Nen. Roro, iya, iya. Iya. Lah iya.
engko nek dipancodo tak ya. Leman. Apa tinggu? Apa dituku Mbak Yuku? Gak sido. Carpi. Gak itu. Tinggu. Tinggu buah, mbak tinggu apa? Kompor gue mana? Gase lo neng. Apa kayu kayu barang? Juga kayu apa sih? Cekel ya. Iya ya. Nanti matang apa? Sabar. Jika nanti gak tau sabar. Awake ditegur. Negur gedang ki awake ditegur. Gedange susu gede-gede jane. Mantap. Tak marani. Kidul kan nyandak ke orang. Ini sudah seporong gitu. Kurang Dah iya. Aku dodol apa ora ya ta? Tapi aku nek ra dodol engko piye? Buahe wis ngono. Aja dikek kono ah. Anjir wae. Mbon matur suwun nggih pemirsa, sampun ningali vloge hari ini Madang bersama Lek Nani. Dodol terus ngantek ora roh gedange culoh. Matur suwun, sehat selalu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.